Mbok Pak, ora sudi. Aku ki bapakmu, wis rembes sak karepmu, kowe ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut nek kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Bang ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono, nek muni wis ngembet karang kajempel iki masalahe ora masalahmu tok. Ning iki masalahe karang kajempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus karang kajempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sakarang kajempel. Pendhita yang ngene kudune disingkirke. Apa? Blegegek sadulita mel. Kula nuwun sewu, Ndara. Mboten kanthi kanyono-nyono persasat kadidine kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Manahipun ing abdipun Semar Badranaya dene amung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawuhan ndara-ndara kula priyagung. Ingkang sekawit sampun lenggah wonten ing Karang Kadempel. Etunganipun ingga dinten sak mangke sampun wonten Sabta Ari kelenggahan menika. Lah kok niki malah rawuhipun Sinuwun Ndarawati kaliyan Sinuwun Prabu Mandura. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den Sinuwun Ndarawati. Ya jagat mangestungkara wayah Bathara jagat. Iya, Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Amung Pudyastawaku wae katura marang Kyai Nayantaka. Kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah wonten ing padukuhan Karang Kadempel menika, Ndara. Iya. Kakang Ismaya kaya ora kepenak praptaka ning Karang Kadempel dina samengko iki, Kakang Semar. Sinuwun Mandura katuran karaharjan rawuhipun. Sinuwun Prabu Baladewa. Yo, Kakang Semar. Tansah pinanganing kawidadan ing sambi kula praptaku adoh saka Rubeda. Aku ngaturake salam taklimku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Dadosaken bingah raos sing manahipun ing abdipun Semar. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah Ndara Baladewa. Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing padukuhan Karang Kadempel dina samengko iki, Kakang Semar Badranaya. Nuwun sewu Koko Prabu. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndarawati. Yayi. Kula tampi asung pambagenipun Yayi Prabu Darma Kusuma. Akarya bombong raos sing manahipun ing ngraka ing Ndarawati. Kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ing ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu ing Amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati. Kawonok-nok nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing ngraka ing Ndawaraka dinten sakmangke menika wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Karang Kadempel. Titik lenggan sakmangke Koko Prabu Baladewa sesemban kula. Jagat wasaning Bathara Wayapura jagat Pathik Indra Jaladewa kuwi Yayi. Tansah pinawinganing kawidadan liring sambi kala durga mendhak kala sirna sawanipun ngraka wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Handadosaken gumun raos sing manahipun ing ngraka. Dene sampun sawetawis Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel. Kasinggihan mekaten Koko Prabu Budya pangastawanipun ing ngraka kula aturi nampi Yayi. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Mandura, Koko Prabu sesemban kula. Kula tampi. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang Raka ing Mandura Yayi. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katura Kresna kakangku. Kadanging pun Kakang Dimas Werkudara. Ya, aku Adi Menjadipati.
ngaturke sembah lawan Kresna kakangku. Werkudara, piye? Yen piranganing para kadang-kadangku Pandhawa kabeh jangkep ngaturake sembah kelawan pun kakang tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun kakang luwe-luwe. Yai Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kelawan kadang Mindharawati tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun kakang. Nanging aja lara atimu ya Dimas. Lamun Werkudara ngaturake sembah kelawan Kresna paripaksa aku ora bisa nampa. Kresna kakangku, Werkudara piye? Apa pancen aku nandhang kaluputan? Apa pancen aku nandhang kleru? Yen to pancen aku luput, yen to pancen aku kleru, kleruku mapan nggo nendi, luputku nggo napa? Aku saguh nampa pidanane. Kenapa kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara? Kresna kakangku, Werkudara, piye? Sak jagat iki wis padha priksa, ora ana ingkang wajib sira sembah kejabamu Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Aja ka jamak lumrahing titah sawantah. Nadyan dewa mudhun ana ing jagat wae tak kira ora bakal wani nampa sembahe Werkudara. Mula lah kok kadingaren temen sira siadi ngaturke sembah kelawan pun kakang. Mengko gek-gek aku nampa sembahe siadi ana apa-apa ing tumanduk lawan pun kakang Indrawati. Mula tinimbangane mengko aku kesandung kesrimpet laku ning nata Ndrawati, sembahmu ora tak tampa ning gandeng genepi marang tata krama pun kakang minangka tinemu werda siadi taruna. Pangestu ning pun kakang tampanana. Ora sudi. Lho. Ora sudi piye? Kowe ora saguh nampa sembahe Werkudara. Wong tuwa sing ora nampa sembahe bocah enom mengestanana ora bakal ndayani apa-apa pangestumu. Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara, aku ya ora sudi nampa pangestumu. Ngono Dimas yo. Mula ora usah dadak nganggo ngaturke sembah lan ora usah dadak ngaturke pangestu. Wiwit dina iki Kresna karo Werkudara yen ketemu ora usah ngaturke sembah lan kowe ora usah ngaturke pangestu lawan aku. Werkudara, piye? Aja lara atimu, ya wis saiki ngene wae. Tinimbangane iki mengko dadi gegeran antaraning siadi kelawan pun kakang kanthi rasa kepeksa, kanthi rasa tida-tida penggaling pun kakang. Sembahmu tak tampa, pangestuku tampanana. Wenehna kono, kapan-kapan tak jupuke. Kok sik pangestu kok kapan-kapan dijupuke piye? Kowe nampani sembahe Werkudara. Ora tak tampa, lemu nampa kanthi rasa kepeksa, mula pangestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa. Wis Kresna. Ora usah dadakake gunem. Iki mengko lamah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ming perkara kaya ngono iku dadak kok gawe perkara. Tampanan sembahe Werkudara. Werkudara, nggih. Ya to. Tak tampa sembahe siadi kanthi lega legawaning penggaling pun kakang, pangestuning pun kakang tampanana. Yo tak gegem dadiake jimat. Lah rak ngono to. Ming perkara ngaturke pangestu karo nampa sembahe kok dadak dipercaya tekan ndi-ndi. Monggo kowe ngerti watake Werkudara. Yen wis kagol kogel kagelan atine dheweke kuwi nambuhi wae ora gelem. Inggih Kaka Prabu menika kala wau namung kira gegojegan. Antawisipun kula lan kadang kula pun Werkudara. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Boleh kakangku. Wah, boleh ora semaur. Kaka Prabu, piye? Panjenengan ugi mboten paring pangandikan Werkudara sampun ngaturaken sembah pancen tak jarak. Lho. Sababipun menapa? Lho, kowe ngerti dhewe to. Bule iki cirining pun kakang. Mongko jenenge Nata Mandura Prabu Baladewa, asmaning Nata Mandura Prabu Baladewa kuwi pirang-pirang. Baladewa Kusumawaning Pinta, Wasi Jaladara, Anom Kakrasana, kuwi jenengku kabeh. Mongko bule kuwi cirining pun kakang, kuwi sirikaning pun kakang. Mbok yo ngaturke sembah ki nggo jeneng Baladewa apa Waning Pinta rak penak to? Kok bula-bule. Werkudara, nggih. Mbok yo aja marahi to, Yai. Bule kuwi sirikaning Kaka Prabu Mandura. Kowe ngaturke sembah nganggo nyebut Baladewa rak ya iso to. Aja nganggo bule. Bule kuwi sirikaning Kaka Prabu. Kaka Prabu kuwi nek disebut bule kuwi mesti duka. Mula pisan meneh tak jaluk aja nyebut bule ning ngatara asmaning Kaka Prabu Baladewa ingkang pirang-pirang cacahe mau ning aja nganggo bule. Njaluk tulung balenara ping 1000 kas. Werkudara meneng kok kowe bula-bule. Baladewa kakangku, piye? Yen pancen kowe ora saguh diundang bule,
aja ora trima karo Werkudara ning ora trima karo sing gawe urip. Merga wong urip arang alam padhang kuwi tumrap Werkudara, bungah susah bejo cilaka, sugih miskin kuwi gumantung karo sing gawe jagat. Ngelingono uripmu kuwi ora pawitan apa-apa, kowe mung sadrema urip diparingi karo sing gawe jagat diwenehi wujud bule, kok sajae kowe ora trima. Yen ngono ora percaya marang panguwasaning dat kamur wengdan. Wis. Malah mejang sing ora-ora. Sesuk meneh aja mbok baleni nggonmu ngabekti karo aku tak tampa pangestuku Tampanono. Yo tak gegem dadekake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa, Janaka tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanono. Yo pangestuku Tampanono Janaka. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Nuwun sewu sinuwun. Dadosaken kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menika wonten menapa ingkang mestinipun panjenengan menika nuwun sewu. Sesembahan kula upami betah kaliyan Semar mestinipun kantun nimbali kemawon kula menika jejering abdi badhe sowan ngabiyantara ngersa paduka Sinuwun Ndarawati. Mboten kok sampeyan ingkang keraya-raya rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar mestine kaget penggali ingsun nalika semono Koko Prabu Mandura rawuh ning Projeng Ndarawati tumuli nganti kalawan panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Lah kok tinemu ning Ngamarta suwung ora ana baban ingkang menanga ing semendhe banon kang tinumpuk. Tumuli ana salah sawijining nayaka ing negara Ngamarta ingkang matur kalawan panjenengan ingsun yen ta para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Mula daya-daya Nata Ndarawati sowan marang Karang Kadempel ingkang wigati nanjehake ana apa Kyai Semar. Dene Nata Ndarawati tanpa jinawil dening kadang-kadangku para Pandhawa malah sawetara wektu ngendikaning Kyai Nayantaka wis entuk sabta ari lungguhan iki Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Yen pancen keparengake Nata Ndarawati ngawuningani wigati ning kadang-kadangku para Pandhawa, Kakang Semar tak suwun paring dawuh marang Nata Ndarawati, Kyai Nayantaka. Handra ingkang Puswita rum kasilring samirana mre sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya matur kali sampeyan sampun kinten Semar mangke nglenggahi tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Mula sampun ngantos klenthak-klentu anggen kula munjuk atur kajenge Sinuwun Ngamarta piyambak ingkang paring pangandikan kunjuk ngersanipun Sinuwun Ndarawati. Ya, yen mancen mengkono luwih prayoga, Yayi. Wonten menapa? Dene para Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel ngantos ingkang ngraka ing Ndarawati jinawil dening kadang-kadang kula para Pandhawa kemawon boten. Menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu Ngamarta. Yayi Jamyaji. Koko Prabu
sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana dene kula mboten munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli kula nganthi kadang-kadang kula prapta wonten ing Karang Kadempel nuwun sewu Koko Prabu estunipun ngemuti bilih negari Ngendraprasta menika awit kanugraning Hyang Mahanasa ingkang sampun tinampi dening para Pandhawa nembe sawetawis wekdal anggen kula minangka dados makuthaning bangsa ing Ngamarta sakmangke sampun katingal lundhak ing negari Ngamarta tumuli dinten sakmangke estunipun kula kaliyan kadang paduka para Pandhawa nggadahi niat ambangun negari Ngamarta mongko nyatanipun dinten sakmangke ingkang rayi prapta wonten ing Karang Kadempel menapa ta sababipun niatipun ingkang rayi punta sakadang anggen kula nedya mbangun negari Ngamarta menika boten kawiwitan saking kutha Goro negari Ngamarta nanging kawiwitan saking Karang Kadempel jernyatanipun Karang Kadempel menika linenggan dening Kyai Semar Badranaya sinten to Kyai Semar menika mboten sanes kejawi namung pamonging para Pandhawa mboten badhe saged tumangkar kados mekaten menawi mboten wonten Kyai Semar Pandhawa mboten saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda menawi mboten saking Kyai Semar Badranaya mila sampun gumulung ing Rembag Pandhawa nedya mbangun Karang Kadempel miwiti Karang Kadempel rumiyin ingkang kabangun tumuli sakmangke saged malimbar dumugi ing negari Ngamarta Koko Prabu menggah mekaten wigatosipun Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel jagat wasesane ngubatara wayah Bathara jagat ing mestinipun Paduka Yayi Prabu menika nyaosi prisa dhateng Raka Indrawati jernyatanipun Pandhawa kaliyan ingkang Raka Indrawati menika bebasanipun kalih-kalih ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura ingkang boten sagedipun pisahaken nanging sabab menapa dening Paduka Yayi Prabu boten anjawil dhateng ing Raka tumunten sowan dhateng Karang Kadempel menapa semestinipun Paduka Yayi Prabu sampun ngiwakaken dhateng Raka Indrawati mangke riyin linambaran penggalih sabar kanthi penggalih ingkang ikhlas panjenengan sampun ngantos keseluruh dalan ingkang kleru nggih Den namung babakan perkawis mboten tetarosan kemawon menika mangke ndak mboten sae kedadosanipun kula sing ajeng munjuk atur sasamunipun Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel estunipun kula menika sampun munjuk atur mergi Pandhawa menika nggadahi piyai loro sing nuwun sewu wonten ing mriki kula matur ingkang nggadahi lelabetan ageng tumraping para Pandhawa setunggal inggih menika pepayunging para Pandhawa Sinuwun Darawati dene kula menika namung pamomong mestinipun Sinuwun Punta kedahipun tetarosan langkung rumiyin kaliyan Sinuwun Kresna ngibaratipun Pandhawa menika kreta lan jaranipun kusiripun Nata Ndarawati menika mangke ndak boten prayogi menika sampun wungsal wangsul kula aturaken nang wangune Pandhawa ngantos dinten menika dereng atur rembag ingkang sampun aturaken dhateng Paduka Sinuwun Ndarawati iya pancen durung matur marang panjenengan ingsun Kyai Semar nggih mula kula matur sing sabar sing ikhlas nuwun sewu mboten niatipun Pandhawa menika nyupekaken dhateng Sinuwun Kresna babar pisan mboten niat Pandhawa menika badhe supe dhateng lelabetanipun Sinuwun Ndarawati menika mboten pancen mangke menawi sampun saged rinantam wewangunan wonten ing Karang Kadempel tumuli badhe munjuk atur ngersanipun Sinuwun Kresna sabab Pandhawa mboten kepengin ngrepotaken dhateng Sinuwun Ndarawati merga Sinuwun Ndarawati menika dipunanggep kadang werdanipun para Pandhawa mila tumunten ingkang dipun bruki perkawis menika Semar ajeng kula selaki mboten wonten ginanipun mongko gegayuhanipun Pandhawa menika sae anggenipun badhe mbangun Karang Kadempel krana wewangunan negari Ngamarta menika dipun wiwiti saking Karang Kadempel pamrihipun Sinuwun Punta menika mangke saged malimbar dumugi negari Ngamarta lah menika lho Sinuwun menika ingkang kula anggap leres mergi racak-racakipun ingkang sami kelampah wewangunan menika punjeripun wonten ing Kutha Goro
wekasan ing kemapan wonten ing Pradesan Karangparden wonten ing pagunungan boten saged ngraosaken mila tumunten sak mangke kula genahaken dhateng para Pandhawa mrenahaken dhateng para Pandhawa wewangunan dipun wiwiti saking Karang Kadempel mengkono Kakang Semar nggih ning nggih niku dereng kemawon kula menika ngrantam rancangan-rancangan ing ajeng kula aturaken sinuwun Prabu Puntadewa babak angrayoni jujulan usuli wau dalu niku kula ngimpi ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan nalika semanten boten sangkan paran boten wonten asalipun saking pundi dumadakan Karang Kadempel ketekan banjir bandhak mongko banjir kala wau ngendhangaken ndara-ndara kula Pandhawa ngantos bingung kenganglangan manah kula kudu kepripun sareng kula nglilir saking tilem kula onceki werdining pasumpenan jebul werdine ngimpen ingkang kababar kawursita menika kala wau boten sanes kejawi namung nek Pandhawa nggayuh kanugrahan mongko kanugrahan karo pacoban menika adakane tekane sok bareng mung titah menika ingkang nampi pacoban menika saged ngrampungi pacoban menawi menapa boten nek iso tegese kanugrahane bakal cemepak ning yen ora inggih sampun pacobane teka mongko ora kuat nampa pacoban wekasan kanugrahane nggih bakal luncat niki sasmita sing kula tampa malah sak mangke kepasang Yogya katujuh ngenu Ndara Kresna Ndara Baladewa rawuh wonten ing mriki tuwuh kekuatan lahir batin kula upami mangke wonten pacoban ingkang tumanduk dhateng kadang utawi pepundhen kula para Pandhawa sak mangke mboten Semar piyambak ingkang kudu ngulir budi ngasah pikir tuwin ngasah kadewasan ngrampungi pacoban ning sesarengan tembayatan kalih sinuwun Kresna supaya aja nganti napa sing dijangka dening para Pandhawa menika mangke nampi pacobane Hyang Mahanasa upami nampa pacoban ya kudu bisa ngrampungi pacoban kala wau kanthi tuntas supaya kanugrahane enggal tinampa dening para Pandhawa sinuwun sigra-sigra yen permana kanca sikrong rakin awang sesongko nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurdo kurore kakiri ro nanggono magawe glari rawang Sida madyaning padukuhan Karang Kadempel nalika semanten sami midhangetaken panjenenganipun Kyai Nayantaka nadyan sedaya kawula ing Karang Kadempel samya tumungkul ing kisma datan wonten ingkang mantun anyabawa kaperbawan wingit wimbaning Kyai Ismaya ya Kilurah Semar Badranaya dadak sakoling mangke kawiti ngageder madyaning sak jawining padukuhan kathah para kawuling sami alok yen to padukuhan kedai ketamuan priyagung boten sanes kejawi namung Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi padukuhan Karang Kadempel karya jingak kang samya mulat minggah ing sang Begawan Durna kaya geger kanggo samya kawula ing samya gantung sebo mangun bae para kawula kanca piyak-piyana daya minggir dalu-dalan
tata trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta iki kok malah saya akeh priyagung sing rawuh ning Karang Kadempel. Mboten mangling Penemban Durna. Sami wilujeng Penemban. Kandhap blegujuk suaru gembel, Semorante, hawela. Oh iya Semar. Slamet tekaku, ora ana mulang swiji apa Semar? Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penemban. Tak tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Durna ora let pangestuning Begawan Durna tampanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Penemban. Lho, menika anak Prabu Darma Kusuma. Inggih Bapa Penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel, Nger? Sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel tuwi dhateng Kyai Semar Badranaya. Syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng lelabatanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng lelabatanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun contoh. Kula ngaturaken sembah Bapa Penemban. Oh nggih kula tampi. Dawah sami-sami Nger. Anak Prabu Darma Kusuma. Nuwun sewu Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Lho, anak Prabu Darawati inggih lenggah wonten mriki. Inggih Bapa Penemban. Oh inggih syukur, Nger. Pinayunganing kawidatane ring sambi kula sowanipun ing Bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula katur ngersanipun anak Prabu Darawati. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken Penemban. Oh, kula ijen kemawon kok, Nger, piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun boten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Lho, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Nyai Prabu Darawati, Bapa Penemban. Oh, syukur, Nger, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam laklim kula katur nggih, Nger, anak Prabu Mandura. Sampun kula tampi Bapa Penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, inggih sampun boten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katur. Anak lanang aning-aning dita bocah mursid. Isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune bapak tampanana ya Nger cah bagus. Yo tak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggonmu lenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa Penemban ngemputra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune bapak tampanana ya Permadi. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong. Penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Ayo kowe sireng sing tuwa. Urut Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa. Pangestune Begawan Durna tampanana ya Nala Gareng. Nggih, kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Inggih pangestunipun nggih kaonanipun kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten Penemban. Syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih.
waras lahir batin. Kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo kabrak apa ya to? Nggih, nggih. Penembahan kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk kantong bolong tak tampa. Pangestuku tampanana ya Petruk. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun prayogakaken nggih penembahan. Oh iya ya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Gong, ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sapa? Penembahan Durna. Penembahan Durna. Konding Penembahan Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih penembahan. Oh iya Bagong, heeh. Kowe nang ngendi iki? Wonten mriki. Mboten patos ketingal. Oh iya ora apa-apa sembah kowe ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestuku tampanana ya Bagong. Nggih. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Heeh. Mbah Putri mboten derek. Ora ning omah wae. Oh, mbok kapan-kapan iku serimbit. Begawan Durna kali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sik apik gong nek omong ki ora. Nglarani ati senengane. Kula niku nek mboten gojek karo sampeyan niku rasane cemplang e. Oh iya tak tampa. Ning ora ndek niat ngina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula mung batur kok. Prayogakaken lenggahipun nggih penembahan. Oh iya wis ora kurang kepenak. Ajeng ngunjuk napa? Lho. Apa kowe kuat nyuga Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten menapa-napa wonten teh? Napa kopi? Napa wedang uwuh? Wedang uwuh kuwi sing aku urung ngicipi. Nggih sik tak nyapu sik. Lho, kok dadak nyapu nglumpukke uwuh sik. Wah, jengkolmu mlacat ora. Wis sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Wis teh yo apik. 7.000. Wo, didol rupane. Nek kopi 8.000 sendok anu gulane 2 sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, rasa ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Oh, nggih pun nek mboten ngunjuk. Penembahan. Rawuh enten Karang Kadempel wonten wigatos menapa kula ngabdipun Semar Cemadung dawuh. Iki ngene ya Semar. Prantaku nang Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus padha nggudel bingung disababake wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman welaking Jawata, ketaman pegebluk. Monggo akeh sangganing para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangisan dening anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padhang kana negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana ing sanggar pasemeden suci, aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paring sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jadi temamulya. Yen to ora ketang mung 3 kedheping paningal, kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula praptaku ning Karang Kadempel iki Semar, minangka pengawaking Nalendra Ngastina, minangka utusaning Nalendra Ngastina, aku iki pengen mboyong karo kowe. Tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeking para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur Ratu Wakil. Nggih. Ning nganti Ngastina kuwi iki mengko geger. Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula wektu dina iki, dina samengko aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upamiya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodhanganmu Semar, kalodhangan tumrap kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Lho, mestine ngono. Nek kowe gelem tak boyong nang negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit suwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa tekan seprene iki kok omahmu blas ora ana undakane babar blas.
Pendapamu ya wis ming kaya ngene iki, wandene bale wismamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina. Kowe dadi srana berating Sukerta sing tumanduk ning negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan negara Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe kepengin dadi tumenggung, mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora glelek? Kowe sowane negara Ngastina, mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina. Nek jenak, nek kepenak nggon urip ning negara Ngastina, ora usah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrukke. Omahmu iki dimbrukke. Kaya ngene iki nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nang Ngastina menggo kayu bakar. Nggih. Dimbrukke terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan Panakawan. Sing pinggir dalan gedhe kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng, mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirik. Gong, arep diasake kandang kirik kowe. Asik lho. Kok malah asik to? Aku ora ngerti po, selama iki aku kan turu ro kirik. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ra masalah kok, Tru. Dadi anak Semar dadi kari dhewe ya ming rekoso. Saiki arep dadi perumahan ya ming diasake kandang kiri, ra masalah, ra masalah. Kowe matur karo aku, Semar. Gage, kowe njaluk apa? Njaluk brana picis pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ingkang sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek ming bayar karo kowe. Apa kowe njaluk diasake kereta kencana ingkang ditarik kuda cacahe 8 mengko bakal diasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora kitamu sedhela merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Aja tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah ya mapano ning Ngastina sateruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk branda Prabaya picis apa wae bakal dituruti. Wis cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh matur nuwun, dene ora perkarane apa, dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lair napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut, sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan. Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Lho, geseh piye? Nuwun sewu penemban. Kabagyaning lahir batin menika mboten diukur saking kakeng brana picis lan dhuwuring derajat pangkat, apike bale wisma lan menterenging titian menika mboten. Ning tumrap Semar kula wit riyin tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng boyong karo Semar kok dadak mangiming-imingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun boten kegut kalih derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi duit, ampun mangwenehi derajat pangkat niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin pun niku mawon. Arepa kula teng Ngastina kebekan brana picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak modare. Ning nadyan kula mapan teng Karangkadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping 3 durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake.
Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara brana picis kula ora iso kegut penemban nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sakliyane derajat pangkat brana picis matura. Mengko aku sing matur marang anak Prabu Duryudana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mengkono kowe iso sowan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe. Ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara Penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya Ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik. Ngastina niku lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine Candala. Nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sipat kula dadi sipat angkara budi Candala. Mula kula gelem teka teng pundi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungsa sing tumindake angkara. Kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tuk sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina. Kula gelem sowan teng negara Ngastina Penemban. Durna panalingan ala majaring ratri denenggak jangganira kapisanan. Aneng prang Bratayuda mastaka kabuncang mungging wana. Mastaka kabuncang mungging wana ing gandhok blegutu suaru gembol semorante hawela ketoke omonganmu ki seklimah, ketoke omonganmu ki mung sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhake yen to kowe gelem sowan negara Ngastina, yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi Candala. Ora sandadak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh Sentana Ngastina kuwi sing tok anggep wong watak angkara budi Candala. Oh, Semar Badranaya. Apa rumasamu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate men batur gedibal 17. Kowe iki mung wong kere, kowe iki mung wong elek, kowe iki mung ponokawan. Lah kok kowe drangep-drangep ucapmu? Wani ngucap sapenake dhewe. Yen ngono cetha banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Sengkuni lan sak piturute supaya lunga saka negara Ngastina. Yen Durna, Sengkuni lan kabeh Sentana Ngastina wis padha resik lunga saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar. Yen pancen kaya mengkono tegese kowe ngias karo Begawan Durna, kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe, apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dinukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki kene ora sakekan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina, mboten sah kangge napa-napa. Ora usah dipethuk, ora usah didabyang, ora usah ditandu. Kula tak mlaku saking Karang Kadempel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau, Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake Candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Oh, nek ngono cetha, cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh Sentana Ngastina isih mampan negara Ngastina. Manut sampeyan lingarani. Apa kelakon kowe tak ruda paripeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho, aja sok ngruda paripeksa karo sak sesamane urip. Mengke ndak ora prayoga. Ora sandhake ngono tanpa guna. Ora gelem sowan negara Ngastina. Ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku.
Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tok uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Okol kuwi aja dimungsuhi nganggo okol ning nggunakake akal. Nek kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra we? Hah? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tak nengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, Ngestin Karang Kadempel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak, ora sudi. Aku ki bapakmu, wis rembes sak karepmu, kowe ngeyel kok kandhani kok. Kowe kudune manut nek kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Bong ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono, nek muni wis ngembet Karang Kadempel iki masalahe ora masalahmu tok. Ning iki masalahe Karang Kadempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak Karang Kadempel. Pendhita kaya ngene kudune disingkirke. Apa? Kowe ki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe. Ora usah sok ngandani, kowe ki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe, ora usah dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban. Lho, iki Bagong. Arep ngopo? Lho. Ora basa karo aku. Ora basa ki mung kari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu elek, ora sudi aku mbasani kowe. Arep kowe wujude brahmana kaya ngono, kethumu putih, serbanmu putih, ning mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, nggo ngopo aku basa karo kowe? Ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki, sirah iku ada iki. Kurang ajar ora. Iki bapakku padake. Bapakku ki sing paling tak tresnani. Aku wis karo simbok ora patek tresna. Lho, sebabe apa? Arep tak pek ora gelem. Cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Kok nganti gelem karo Semar. Yen ngono kowe arep wangi karo bapakmu, mesti tae wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rudha paripeksa. Cukup. Rasa mlembar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae. Ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel. Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki ketua pemuda Karang Kadempel. Ling lantik dek kapan ora mangkat kok. Oh iya, Pak. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobak-obak katentremaning Karang Kadempel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karang Kadempel, aku sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni awamu. Gancak bleguduk suwalu kembal Semarante, hawala. Derajate Durna kok diwanani karo Bagong. Ngendi papane wong neter kadidayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik, engko nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe. Kowe ngopo cerewet, Truk? Iku wis arep dadi kok mendadak kowe nyelo-nyelo. Meneng ta iki wis
Dadi kingkot bar iki terus rampung terus limbukan ndak kesuwen. Ngendi pamane wong Bantayuda? Ha iki. Blabar waja kentheng kawan. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekaning pati? Ah, metu njaba. Kene marganing patimu. Piye? Metu njaba kene marganing patimu. Ayo arep ngopo ayo. Oh tak totok sirahmu ora. Ah metu njaba jelas mati. Nek metu jero kuwi jelas urip. Rumangsane ora. Wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo Bekantur wani metu njaba ayo kowe karo aku apa sapa sing tekan wae ha metu njaba lan tuntuti Bekantur. Tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong lah kok kowe iki nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Aku lho mung nantang tok e. Lho, lah sing temandang sapa? Ya mbuh. Caitan to kae senengane. Masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Kowe iki ra luwih gagas kok aku to. Heeh. Ngapa kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantangke aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tok pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka 5. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangetan iki sampean. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis tak takon, rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampean baguse ra jamak-jamak. Wong sementen iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampeyan niku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan niku mung dikrenah patine ning merga sampeyan niku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampeyan niku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora nduduke banyu suci, mateni sampean men sampean ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja patih sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngeyel ora. Kula ngerti le rembugan teng jero kotak. Sampeyan ra krungu, sampeyan teng dhuwur dhewe kok. Kula teng ngisor jejer do teng glenik nika. Bagong iki nek omong waton jeblak cangkeme. Cangkemmu kowe. Lho. Wah, edan iki malah dunake cangkemmu lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah disaruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titen ana. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku, mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantange karo Durna kok mung suwe sampeyan. Mergo kae bapakku. Weh lah, domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampeyan. Bapak sampeyan niku Prabu Pandu Pramuka. Pandu Dewayana. Pandu Dewayana. Pun teng swarga mrika, aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene kecek ndasmu modar. Gong, wis Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kowe? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti. Wah, caidan edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong Edan. Bagong Edan wis suwe.
Ampun jajal gedhe, Gong. Engko sik yaene. Anggere esuk kae gedhe dhewe aku. Oh iya. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Kandhani Mir. Sakenake dhewe ora. Apa-apa aku arep diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampean minangka dadi putra bumi Karangkadempel, lahir teng Karangkadempel, nek ana wong ngrasani Karangkadempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Werkudara, apa? Tak pikir-pikir bener, Bagong. Yen kowe mbelani Durna tegese kowe kleru. Arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput ngene ngucapake. Nggone bakal gawe bumi angus Karangkadempel. Sapa sing ora merkitik yen to dilairake ning Karangkadempel, urip ning Karangkadempel, seger ngombe banyu Karangkadempel, wareg mangan wulu wetu Karangkadempel. Kok bumi kelahirane arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresna karo bumi kelahirane. Wah, rungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Ndara Janaka wae ora ngendika apa-apa kok. Padahal Ndara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwitasari wae. Sapa wani Durna tak idak? Konjur arep gleleng. Mbok didak njajal. Aku didak Semar nesu ya, Pak ya. Mbuh. Lho. Wis iki ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan, Truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsane. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener. Napa sing dikandhake anak kula niku landesan bebener. Mula sampeyan ampun nganti pisan-pisan sampeyan nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelahirane. Nek enten napa-napa Bagong ya melu ngrasake nek Karangkadempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampeyan ora mesakake kawula sak Karangkadempel? Napa sampeyan mboten prihatin nimurpi Karangkadempel diosak asik karo Begawan Durna? Werkudara. Nggih. Apa sing ngendikake dening Kyai Semar mau bener? Lah, kandhani ngeyel. Apa sing dikandhake karo Kakang Semar mau bener? Mula aja tok belani karo Durna. Wah, yo. Ya piye? Ya wis, aku manut. Ning janji ana sing njatosi Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Piye, Kang? Sapa sing njatosi Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem, heeh. Seret nang nggon sepi cucuki pukul besi sirahe. Kaya anarkis banget ya, men gemes aku. Nanti arep ketekan Durna kok mesti geger, nanti arep ketekan Durna mesti kisruh. Rumangsaku ora. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba. Sapa sing arep nandingi? Rawe rantas malang-malang tak putunge, Pak. Wen pokoke hati-hati. Pancen cah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelahirane kok ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumunku kuwi nala garing karo Petruk sing luwih sentosa, luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang, ndak seneni. Petruk ki sing gedhe dhuwur ya ora duwe pikiran mbelani Karangkadempel. Kat. Itu Nun, aja njatosi Durna. nek ra lali. Wah, caitan ora. Werkudara iki kok padu kok musuh Panakawan demen kewirangan. Yayaji menawi ngaten samangke menapa sampun dipun aturaken Kyai Nayantaka sampun ndara dasih tegesipun kados pundi Koko Prabu? Tegesipun
menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan sakmengke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sakmangke tedhak dhateng negari Ngastina tan wurunga menawa paduka supe dhateng watak wantun ing Kurawa ingkang namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya. Inggih Koko Prabu menawi ngaten lajeng paringipun Werkudara. Nggih. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk Yayi. Ewang-ewang napa-napa kaman ya? Wah, apa aku kudu mungsuh Durna bapakku? Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna, mbuh Kurawa, mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, ngestoke dawuh. Mangsa Barama, Aku mengkari manut karo Kresna kakangku. lah rak ngono malah kepenak lho. Wis kowe ora satu mandang, kowe lenggah, wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, Baladewa aku mengkari manut. Sinuwun gandeng sakmangke menika sampun kula anggep cekap rembagan mangke saged dipun sambet malih. Kula tak rembagan catur netra Sinuwun Prabu Darmakusuma, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa. Ndara Werkudara, Ndara Janaka kula suwun ampun negake Karang Kadempel nggih, Pun. Iya, Kakang Semar mengko aku yang bakal njogo Karang Kadempel. Yo, Semar aja kuwatir. Aku yang bakal mulatake marang Karang Kadempel. Yo, Semar. Aku yang bakal njogo Karang Kadempel. Kakang Semar aku yang bakal gawe tentreming Karang Kadempel. Gandeng sampun paripurna, lilanana kula tak mlebet wonten ing griya. Kawula sak padukuhan badhe kula bibaraken sakmangke menawi rubeda ingkang tumanduk wonten Karang Kadempel menika sampun sirna. Tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta. Kakang Semar Badranaya mangsa borong. Kaya wis purna gati ning Mananggilan, Pilar Semar Badranaya arsa tedhak manjing telenging bali wisma. Katingal saking Mandrawa, candraning Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma.